Bismillahirrahmanirrahim. Wa man shoma min kulli syahrin salasata ayyamin faqad adda haqqas siyam. Wa man qara'a kulla yawmin mi'ata ayatin faqad adda haqqal qira'ah. Wa man tasaddaqa fi jum'atin bidirhamin au bima yusawihi faqad adda haqqas shadaqah. Diperhatikan dening Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pilih sapa wonge gelem poso saulan niku 3 dina. Inggih menika poso yaumul bid utawa poso dina padang-padang, yaitu tanggal 13, 14, 15, kecuali pas napa niku wulan besar Dzulhijjah. Nek Dzulhijjah niku ora oleh, berarti dimundurno. Nggih, mulai napa? Berarti mulai 16. Sapa wonge sing gelem poso 3 dina ing dalem saulan, ngendikane Kanjeng Nabi faqad adda haqqas siyam, berarti wong mau bener-bener wis nglakoni poso. Wong mau wis nglakoni poso. Jadi iki poso nalika keutamaane bulan Ramadan. Salah satu keutamaane bulan apa? Ramadan. Iki dereng poso lintune. Keutamaane bulan Ramadan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikano, sapa wonge sing bungah ing dalem tekane wulan poso, mongko wong mau jasate diharamno mlebu neraka. Seneng tok niku. Dadi ana siji garangan. Garangan niku salate arang-arang. Kadang ya dang, kadang ya tek ya. Arang-arang. Membaca garangan siapa? Dadi ana wong iku salate arang-arang, malah akeh ninggale timbang orang. Tapi piyambake niku gadah lelakon nalika mlebet poso Ramadan. Nalika mlebet poso Ramadan, piyambake niku tumbas kelambi sing paling larang. Tumbas kelambi sing paling larang. Tuku sarung sing paling larang. Tuku kopiah sing paling ora kok sing murah-murah kajero 30.000 apa iku wis ra gaduh iku. Yo. Tuku sarung kelambi sing paling larang. Lah iku dinggo nalika tanggal 1 bulan Ramadan sampai berakhirnya bulan Ramadan. Jadi kira-kira tukune nek bendina diumbah ya. Nek diumbah berarti ya bendina apa? Ganti kelambi deh. Tapi setiap Ramadan ini ganti kelambi tujuannya apa? Dia seneng mlebune bulan Ramadan. Kapan Ramadan ini kelambi digo ben ketok gagah. Ora kok nglembreng ngono ora apa wis ora gathok. Ya selama ketok nglembreng. Mbah men ana nglembreng rada pegel Mbah men. Senajan ganti dhuwit ngono lho cuma sing ketok gagah ngono. Paling ora tuku jas nek robing-robingan lang ngono ya ben ketok gagah. Ngono. Ben ketok gagah. Wong Islam ora kudu gagah. Jadi nalika dene Ramadan, dene poso. Di samping dene salat fardu biasa, salatnya sergap. Ya kadang-kadang dene salat ngondoi salat setahun. Jadi kapan ngisa, dene salatnya bobeng 3, bobeng 4, berarti double. Jadi jenengan nek kepengin salat kodok, salat sing salate padha ing dalem wektune iku ora perlu mok niati kodok. Ya nek sampean salat ngondoki salat sing padha wektune, sampean ora usah diniati qadhaan lillahi
taala. Jadi kalau umpamanya jenengan itu sholat maghrib, kodok maghrib, terus oleh ngelakoni ya pas waktu maghrib, ngono kuwi ora usah usolli fardul maghribi kodokan, ora usah. Cukup sholat maghrib dibaleni. Ya maghrib maneh usolli fardul maghribi lillahi ta'ala. Ora usah kodok. Jadi cah nom iki mau garangan iki mau kapan apa jenenge mlebu Ramadan niku piyambake niku ngondoni salat karo klambine napa sing anyar. Terus saiki sing larang apa BH ora kok wadimor dudu ora iku. Dene tujuane kok apa? Seneng mlebune wulan Ramadan. Lah delala siji mangsa piyambake niku mati. Barang mati ku ana kancane ana kiai kono ngipi, piye keadaanmu jom? Keadaane kula disepuro karo Gusti Allah. Sakniki kula nggih mlebet swarga penak. Apa sebab iki garangan? Sebab kula niku remen mlebune wulan Ramadan. Nganggo apa kelambi sing ya. Saiki lah ora. Nek ngomong rata-rata kelambi anyare pas bodo, ora kok pas aneh yo kadang kok. Lah keseneng apa? Ora ana hadise. Sapa wonge seneng mlebune wulan Syawal diharamno gak ana mlebune wulan yo. Kadang kok wis kualik-kualik sampe saiki. Lah sampean ape ngono kuwi ora iso. Kon tuku klambi anyar, wedhuse urung hati. Kadang wedhuse malah mati. tenangin pro gitu ya. Yo. Jadi manane sampean ora iso. Sampean ape nganggo apa iki mau cara mlebu bulan Ramadan klambi apik sing larang sampean gak iso. Apa meneh kodok salat ya ora ora iso. Pegel wong kon traweh wae golek sing paling cep. Kalau kok dadak apa sing ngene kodok barang mbah traweh bar iso ya ngono iku. Nek gak iso ana dalan. Apa dalane? Setiap bulan nalika dina sing padang awak dhewe sapa jenenge poso telung dina. Wes tanggal 13, 14 napa 15. Nek bulan Dzulhijjah berarti diundur. Berarti tanggal piro? Tanggal 14, 15, 16. Mergo tasrek kan gak oleh poso, nggih. Ya nek pas bulan apa? Dzulhijjah. Sapa sing nglakoni poso kaya ngene, wong mau bener-bener nglakoni poso tenan. Ya nek ora iso tuku klambi Waman qara'a kulla yaumin mi'ata ayatin faqad adda haqqal qiraah. Sapa wonge sing gelem maca Quran setiap dinane iku 100 ayat. Mi'ata ayatin faqad adda haqqal qiraah. Berarti wong mau bener-bener wis maca Al-Qur'an. Jadi luweh-luweh teng mriki wa qiraatul munjiyat as-sab'ah utawa maca ayat apa ayat ujian siji alif lam mim tanzil. Jadi niki Azam Papua niki wau surat apa Azam? Azam Sajdah ya. Jadi esok maca Sajdah terus Yasin, Fussilat, Dukhan, Waqiah, Hasyr, Al-Mulk. Eling direkam. Jadi nek esuk maca iki luwih utama. Utamane kuwi ayat munjiat. Jadi maknane surat-surat sing iso nyelametno, nek nyelametno afate dunya, nek afate akhirat. Ora kok dunya tok ya sampai akhir iku jenenge ayat munjiat. Iku apa ana iku mau Sajdah siji, Yasin, Fussilat, Dukhan, Waqiah, Hasyr, Al-Mulk. Ini iso ya, nek gel.
Nek sore maca akhire awale surat Hadid. Golek dhewe awale surat Hadid terus wa khawatimil Hasyr. Akhire surat Hasyr. Nah, saya akhir surat Hasyr iki ana nang rotib lau anzalna hadzal Qur'an. Yo, Mbah Mun nate ngendika ngijazahi. Cung kowe nek kepengin uripmu kepenak. Urip kepenak iku maksudnya yo penak itu maksudnya ora kok ngene lho, penak itu maksudnya ngene lho, sampean nek lesu dilalah ana sing dipangan. Sampean utang dilalah ya iso nyaru. Sampean apa jenenge iku golek dhuwit dilalah ya entuk iku jadi urip sing penak. Sampean lara dilalah ya entuk iku urip sing penak. Dadi makane urip kepenak iku ya ana larane barang, ya ana angele barang. Ning angele ora terus menerus ngono ya bati ya apa jenenge ya bakut barang ngono ya iku jenenge urip sing kepenak. Kena kepengen urip pun kepenak akeh-akehno drememel maca surat akhir Hasyr. Apa meneh nek sampean metu saka omah. Jadi sampean metu ke omah sikil kiwa apa tengen? Tengen apa kiwa? Mosok tengen. Kiwa ta? Piye sih? Kiwa kita kiwa wis pokoke bismillah amantu billah ihtasamtu billah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Terus nyetater motor utawa nyetater mobil sembarang utawa mlaku utawa ape marung maca lau anzalna hadzal Qur'ana sampai akhir. Sampai tok warung. Ngendikane Mbah Mun wis tak kowe kapan kowe ngakehno surat iki kowe mesti kepenak. Kepenak kemarin piye nek lara ana berarti ya iku jenenge kaya ngono. Akhire surat Hasyr wal Ikhlas wal Muawwidzatain. Dadi kulhu Muawwidzatain kul a'udzu binnas kala kul a'udzu birabbil falaq ping 3. Dadi esok sore maca kulhu ping 3 wis. Nek kajironi dipilih kulhu ae ya ngono ya. Jadi ngene ya. Jadi nalika Nabi Musa kalih Nabi Khidir niku omong-omongan nonggone pinggir segara. Barang nang pinggir segara niku ana manuk emprit notoli napa kaya ngombe notoli apa banyune apa kapale. Jadi nalika omong-omongan terus roh ana manuk emprit notoli banyu segara tengene kapal. Nabi Khidir kondo, sa Musa, ya Nabi Allah Musa, ngilmune Allah sing dititun awak dhewe karo awakmu iku padha karo iku lho, totolane emprit nenggone segara dibanding karo segara. Jadi banget suwitil sithik lho gak terus sithik, suwitil ya. Dadi ngilmune Allah sing duwe sampean iki lho. Iku paling sak totolane manuk emprit. Wis. Nonggone gandu. Nek wong kepengin mangan. Iku biasane umume tani, nandur pari, jagung macam-macam. Iso tuku sepeda motor ya lewat jagung, lewat apa jenenge pari lan sak sekabehane. Nalika ana wong Islam manggon nunggone gulu, nunggone kaji rone. Wong tuk mangan ora sebab tandur pari. Neng sebab bakul sapi. Ana sing dadi lurah, ana sing dadi macam-macam. Dadi sekdes ya ana. Urang teko le sekdes sing ya. Ana sing dadi lurah. Jadi maknanya uang kepengen mangan sego iku carane beda. Ana kalane sapi, ana kalane blandek wedhus, ana kalane tani, macam-macam. Jadi iku nuduhno apa? Bahwa ngilmune Gusti Allah niku banget ambane sing diweno kanggo menungso sesuai kemampuan masing-masing.
Ya ana santri daerah kono, duwe guru daerah kono. Diwehi wiridan maca akhire surat Hasyr. Ya ana santri sing daerah kono diwehi wiridan kul huwa elek mungkul ana. Ya ana santri sing wiridane mung Fatihah tok nyel. Jadi dene ora apal liyane ya Fatihah tok. Tapi kabeh-kabeh iso ngasilno perkara sing diarepno. Nek diritani ya untuk sego, lurah ya untuk sego, bakul sapi ya untuk sego padha. Dadi ngilmune Gusti Allah iku banget ambane karek endi kowe sing cocok. Kene cocoke kulhu ya mesti cocok. Kulhu ae ngongkok wis. Apa sama nabi umroh iki apa lo kulhu kula niku nek umroh niku nek tawaf niku ora tau ndonga macem-macem dongane kulhu tok ping 1000 jadi kapan wis kulhu ping 1000 lagi ndonga ya Allah mbuh titik-titik ora tak dono ya Allah kulhu nunggone Arafah ya kulhu nunggone sa'i ya kulhu kabeh. Malah saiki ana ngono sing saiki ku nonggone TikTok iku sing diwaca gak kulhu. Kadang hilal waton karo Indonesia Raya mar. Ya ana sing Allahumma cukupono loberono ya ngono. Allahumma kitra-kitri sugih sapi, sugih meri, sugih pari. Allahumma ubat-ubat paringi slamet iso liwat ngono ya. Ana sing ngono. Jadi maknanya ngilmune Gusti Allah itu banget ambane, banget ambane. Ora trimo sak totolane manuk emprit. Jadi terkadang ana duwe guru sing duwe ijazah kulhu ya kulhu. Ana sing diwehi Fatihah ya Fatihah, ana duwe Yasin ya Yasin. Iku karek endi gurumu? Iku mesti cocok karo apa sing monggo. Ya, ora usah lirik, ana sing rotib, ana sing manakib, ana sing ngaji tok, ana macam-macam. Jadi maknane ngilmune Gusti Allah iku wakeh banget ambane. Karek awakmu cocoke sing en. Jadi mula sampean niku aja ngrasa luwih bener dhewe. Aku rotiban, kono manakiban mau klerokno. Aku manakiban, kono yasinan mau klerokno. Aja ngono. Jadi maknane ngilmune Gusti Allah iku pirang-pirang macam-macam. Kowe ora iso ngitung. Jadi ya ana sing model nganggo kulhu, ana sing akhire surat Hasyr, ana sing ngene iki. Sing ngene iki kaya gak tau dilakoni. Mergo akeh iki ya. 100 apa ayat ing dalem sedinane. Nah, kita wae ijazah sing sitok ae, sing cilik ae. Paling ora sedina ku maca Quran ku 7 ayat. Wis jagake. 7 ayat berarti apa? Surat Al-Fatihah. Wes enteng ya, wes clear. Ya ngono iki akeh macam-macam ya. Sing penting dilakoni. Lah iku kaya ngono. Sapa wae sing maca setiap dina iku 100 ayat. Wong mau bener-bener sing lakoni apa? Nglakoni maca Quran. Wa man tasaddaqa fi jum'atin bidirhamin faqad ada haqqas shadaqah. Nek awak dhewe wis gelem sedekah ing dalem dina Jumat ya bidirhamin kelawan sak dirham. Sak dirham kira-kira pira Pak Kiai Multazam? Multazam. Sak dirham pira-kira? Pira? 6.000. Dirham. Sak dirham 6.000. Iku lak sak mut dirham. Ya golek konversi nang Google ya, nang Google terus golek dhewe. Nang Google Pak Sugeng ora wae ya. Jadi sapa wonge sing gelem sedekah 1 dirham ing dalem dina Jumat, au bima yusawihi atau perkara sing madani. Cara sak dirham iku padane pira 100.000 pamane ya. Berarti ke setiap Jumat apa? Setiap Jumat iku sedekah 100.000. Berarti awakmu wis bener-bener nglakoni sedekah. Ke bedina sedekah kangelan.
Ya wis, setiap Jumat. Setiap Jumat orang kok kelitik rong. Aduh ya Allah ya Allah. Saya oke sampe janjane wong kepenak kok kelitik iku piye? Berarti di segera ya keling. Ya Allah. Ya. Zaman angan-angan ya. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Wa yarzuqullah min haitsu la yahtasib. Angan-angan. Wong kapan takwa nang ngene Gusti Allah, iku bakal diawe rezeki sing tak ora tanpa mok sono apa nyangka. Nek takwa. Lah bentuk takwamu ku piye? Salah siji niki ngene iki. Ke setiap Jumat sedekah 1 dirham atau sepadane. Iso rupa dhuwit, iso rupa sego, iso rupa macam-macam. Ing dalem dina Jumat. Jadi kalau umpamanya awakmu dina Jumat iku esuk nang warung. Wong warung bayari 50.000 ya. Berarti iso ana 50.000 sing kurang. Lah sing 50.000 mau lebokno nang ngene kotak. Ora kok klitik supaya supaya apa? Wa yarzuqullah min haitsu la yahtasib. Supaya awakmu duwe rezeki karo Gusti Allah yang tidak Anda sangka. Kondi mbah aku kok iso umroh kondi yo mbok wong ora mosong. Aku kan ngomong kaji Pak Lekan niku ceritane. Mbah do umroh piye leh mbah aku jane yo kepin banget ora karo-karoan. Lah terus piye? Angger nglairno kok delalah mati anak iku ndak piye yo. Iku berarti kan rezekine saka wedhus. Jajal saiki nggo dalan liya, nganggo dalan liya maksudnya. Nanti mau ngilmu Gusti Allah ku pirang-pirang ya, banget macam intine entuk sego. Nek panci sing dilakoni Mbah Lekan nganggo wedhus kok urung kasil, jajal saiki nganggo sedekah 1 dirham nang ngene dina Jumat. Jadi awakmu kepengin apa jenenge transaksi karo menungso umpamane kaya kajironi apa blantik sapi kaya PNS kepen ngunggahno PNS umpamane sembarang jajal nganggo dan iki hak sedekah apa nganggo 1 dirham utawa sepadane diwehno ing dalem salat apa jenenge dina Jumat. Kan nek gelem lakoni ngene iki jenenge takwa. Nek takwa berarti diwehi rezeki karo Gusti Allah sing tanpa dinyono karo menungso. Jadi kalau umpamane ana sampean duwe anak kepengin duwe kajat sing gedhe Jumat, aja klitik tapi ya wong. Aja klitik sing penting ya. Pokoke intine dirham. Sawan golek nang Google, dirham itu berapa rupiah? Ngono ketok ya. 1 dirham berapa rupiah? Jadi sepadane iso mau ecer, iso mau dadekno siji. Lah tak saiki umpamane sama nang warung iso mau wis bayari wong 98.000 ya bener nek Jumatane klitik ora apa-apa nek ngono. Lah wis nang warung ora nang masjid Ya Allah ya repot nek ngono. Jadi kata semangat nggih. Dadi ngilmune Allah iku pirang-pirang karek sampean di sing cocok. Dadi sampean nggo dalan iki kok gak iso, ya nggo dalan sing iki. Ya, sampean nglakoni umpama jenenge kepengin suatu hajat gede kok ora teko-teko. Jajal setiap Jumat sedekah 1 dirham. Ya, pokoke iku wong nglakoni ngono padha karo nglakoni hak sedekah. Bener-bener nglakoni Al-Fatihah.